Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Syekhul Malik rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala al-atharu, utawi iki iku hadise para sahabat utawa pengendikane para sahabat mengenai zamid dunia, tercelanya dunia. Kala mendika sapa Aliyun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ngendikane iman utawi sapane wong jamaah iku lamun ngumpulake sapa man, jamaah iku lamun ngumpulake sapa man fihi ing dalem awake man sita khisalin ing pira-pira perkara, pira-pira pekerti lam yada mangko ora ninggal sapa man bil jannati maring swarga matlaban ing golek wala aninari lan ora saking neraka mahrukan ing lain. Awalida utawi kawitane situ hisab iku man utawi sapane wong arofa iku lamun wis ngerti sapa man Allah ing Gusti Allah ta'ala nulipat manut patuh sapa man ing Allah wa arofa lan ngerti sapa man asyaitan ing setan fa'asahu nuli durhakani sapa man ing setan wa arafa lan ngerti sapa man al-haqqa ing perkara hak fattaba'a nuli anut sapa man ing al-haq wa arafa lan ngerti sapa man al-batila ing perkara batil fattaqa mongko nuli ngadohi menghindari sapa man ing batil wa arafa lan ngerteni sapa man ad-dunya ing dunya farofa nuli nyingkrahake buang sapa man ing dunya wa arafa lan ngerti sapa man al akhirata ing akhirat fatolada mungki nuli manumrih utawa ngejar sapa man ing akhirat wa qala lan ngendika sapa al Hasan ing buis Imam Hasan al Basri ngendikane rahimallahu aqwaman rahimah melasi sapa Allah Gusti Allah akwaman ing pira-pira kaum kanat kang ana apa ad-dunya dunya ndak ing dalem mungguhi akwaman ana iku wadi akan dadi titipan saat dau mengko padha mekaake menunekan sapa akwaman ing dunya utawa wadiah ilaman maring wong itamana kang percaya sapa man ing akwaman alaiha ing atase wadiah sumarahu kari-kari padha kepenak padha nyaman sapa akwaman hifatan hale padha enteng. Maqala lan ngendika sapa Imam Hasan aidan halimane rahimahullah manutawi sapane wong nafasa iku namun demenake sapa man ka ing sira fitine ka ing dalem agama sira fanafis mongko demenono sira bu ing man pamen nafasa utai sapane wong nafasa iku demenake sapa man ka ing sira fitunya ka ing dalem dunya sira fa'alti mongko nibakno sira buana sira ha ing dunya fi nahrihi ing dalem badane man. Maqala lan ngendika sapa Luqman alaihi salam Luqman al-Hakim liknihi maring anak lanang Luqman ya bunayya he anak lanang cilik ingsun wahai anakku sayang inna dunya sak temene dunya iku bahrun segara amikun kang jero Bapak tuwari kolan temen wis kerem tenggelam fihi ing dalam bahrun
nasun sapa para menungso kasiren kang akeh kaltakun mongko becik ana safinatu ka apa prau sira kapal sira fiha ing dalem dunya taqwallahi iku takwa maring Allah azza wa jalla wa hasbuha lan becik ana apa sumpelane safinah momotane safinah iku al imanah iman billahi ta'ala wa syirauha lan ana apa watangane iku berarti ini watangane kapal itu berarti apa apa Geladak. geladake kapal iku atawakkula pasrah alallahi azza wa jalla la'allaka menawa sira tanju iku selamat sapa sira wa ma'araka lan ora yakinake ingsun ka ing sira najian ing wong kang selamat wa qala lan ngendika al-fidlu sapa wali fudel tolak suwe fikrati apa pemikiran ingsun oleh mikir ingsun suwe fi hadhil ayati ing dalam mikirake iki ayat rupane inna sak temene ingsun Allah ja'alna iku ndadekake ingsun ma ing perkara alal ardi kang tetep ing dalem pangase bumi kadadekna zinatan ingkang dadi pepaes laha kedue arti linabluwa supaya nguji supaya nyoba nguji sapa ingsun ing nas ayyuhum utawi endine nas ahsanu iku luwih bagus amalan apane ngamale wa inna lan satemene ingsun Allah laja iluna iku yakti dat kang dadekake kabeh ma ing perkara alaiha kang ing atase ardh soidan ing tukulan garing soidan ing tukulan kang garing juruzan kang tugel tur ajur wakola ngendika sapa ba'dul bukan nahi sebagian yang para ahli hikmah inna kasata melisiro bulan tusbiha ora bakal jadi sapa sira bisaipin ing dalam suwiji-wiji minat dunya saking dunya illa waqad kana kejaba hale temen ana lahu iku kedue syek ahlun sapa ahli innaka lan tusbiha iku bisain iku ing dalam suwiji-wiji ya khabare tusbih minat dunya kang saking dunya illa waqad kana kejaba hale temen wis ana lahu iku kedue syek apa ahlun ahli pemilik qablaka ing dalam sedurunge sira wa sayakunu lan bakal ana lahu iku kedue syai apa ahlun ahli maneh betaka ing dalam sabdane sira wa laisa lan ora ana iku laka kedue sira minat dunya saking dunya illa asya'ul lailatin kejaba mangan wektu bengi wa ghadahu yaumin lan mangan esok bala tuhlik mongko aja nyelakaake sira fi aklatin ing dalam siji panganan wasumlan poso sira ane dunya saking dunya wa aktilan buka sira berbukalah sira alal akhirati ing atase akhirat wa inna rasa malid dunya lan sak temene pokok bondone dunya modal dunia iku al-hawa kesenangan waribaha lan sak temene badine dunya iku anaro
waribhaha iku annaru iku neraka. Wa qila lan diucapake badi robbani maning sebagian para pendeta robban sakura kaifa hale kaya apa taro mandang sapa sira adara ing mangsa utawa taun. Kala jawab sapa badur robban yakhluqu nikahake apa dar al abdana ing pira-pira badan raga wa yujadidu lan nganyar-nganyarake apa dar al amala ing angan-angan pira-pira angan-angan wa yuqarribu lan marakake menekatkan apa dar al maniyata ing kematian ing pati wa yuqidu lan ngadonake apa dahar al-umniyata ing pira-pira angan-angan. Bila diucapai fama mongko iku apa halu ahli utawi tingkah ahli daer. Kala jawab sapa badur ruhban man utawi sapane wong iku zafara lamun merkoleh sapa man bihi kelawan dahar tak iba mongko payah capek sapa man waman utawi sapane wong fata iku lamun kelangan utawa kepotan sapa man ing dahar masoba mongko padha ae kamilan sapa man. Wa dzalikalan ing dalem mengkono-mengkono mangko karo bisa ibadah bila diucapake apa tawil wa mayya mati dunya li aisin yasurruhu fasaufa li umri'an qalilin yaluha ida adbarat kanat alal mar'i hasratan wa in aqbalat kanat kathiran umumuha. Waman utawi sapane wong iku yahmat lamun ngelem sapa man adunya ing dunya li aisin krana urip penguripan yasurru kang nyenengake apa ais hu ing man fasaufa an qalil la umri mongko yekti umur ingsun iku dadi sumpah ingsun fasaufa an qalil fasaufa yalumu mongko bakal modo maidu mencemooh sapa man la ing donya an qalilin saking mangsa sedhela ida akbarat nalikane mungkur apa donya kanat mongko ana apa donya alal mar'i ing atase awak-awakan hasratan iku dadi ketunan penyesalan wa in akbalat lan lamun madhep apa donya kanat mongko ana apa humumuha susahe pira-pira kesusahane donya kathiran iku akeh. Yes, laqala batul hukama. Yes. Kita masih membahas tercelanya dunia. Tapi untuk bagian ini adalah dari asar statement pernyataan para sahabat. Kalau kemarin dari Rasulullah, kalau dari Quran malah tidak dikutip, wis karuan. Imam Ghazali wis karuan, dianggap pinter sing maca. Jadi tidak dikutipkan dari ayat Quran, yang langsung hadis dan athar. Ali bin Abi Thalib ngendika, barang siapa yang mampu mengumpulkan 6 perkara ini, wis ora usah luru swarga, tidak perlu mengejar surga, tidak perlu menghindari neraka. Sudah, karena sudah karuan, surga sudah di depan mata dan neraka sudah
di belakang mata. Surga di depan mata, neraka di belakang mata. Nerakanya sudah jauh. 6 itu adalah 1, mengenal Tuhan Allah lalu taat kepada Allah. 2, mengenal setan lalu bangkang kepada setan. 3, mengetahui kebenaran lalu dia ikuti. 4, mengetahui kebatilan lalu dia hindari. 5, mengetahui dunia lalu dia singkirkan. Yang ke-6 terakhir, mengetahui akhirat lalu dia kejar. Kalau 6 ini sudah bisa kita jadikan pegangan, sudah tidak usah berburu surga, menghindar neraka. Wong kita sudah di pintu gerbang surga. Imam Hasan Al-Basri, semoga Allah menyayangi orang-orang yang menganggap dunia itu sebagai titipan, lalu titipan itu diserahkan kepada orang-orang yang memiliki hak, dan orang-orang yang sudah menyerahkan ini kemudian hidup dengan santai dan nyaman. Berarti piye? Nek duwe dunya ndang dipikir iki hake sapa, iki hake sapa. Ya melalui zakat, infak, sedekah dan lain-lain. Karena menganggap itu titipan saja. Malah ono hadis. Kapan ya nek dia? Iku ngene hadis. Kowe nek Riyadhus Shalihin. Kowe aja mendele maksudnya. Jadi ana sahabat matur ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wadul. Kula niku kan sregep buat gawe, nggih. Kula niku sregep buat gawe, tapi kanca kula kok kesat buat gawe. Nggih, temen. Tapi kanca kula kok kesat buat gawe, niku pripun? Diwakilno. Apa jawabnya Kanjeng Nabi? Kuwi aja GR. Rezeki sing mlebu melalui kamu itu jangan-jangan kan ini karena nyantuni ya. Rezeki kok lancar ning kowe iku krana kowe duwe jatah sing kudu mbok salurno ning wong kancane iku. Jadi lancare rezeki nang iku krana dheke ngono. Aja mendele kowe. Kowe nek ora wis aweh kok mbok hentikan oleh sedekah ning gone kancamu iku rezekimu macet. Ayo ditegur begitu. Iki tapi iki dalile anu lho ya, dalile sing gawe lho. Ora dalile sing keser. Enak iki nek ngono aku buat. Wah, ana wong sugih mbok kono. Kuwi wonten dalil hadis ngeten lho ya. Ampun lali kali kula. Iki dalile wong sing kerja. Imam Hasan juga menyatakan, barang siapa yang mengajakmu mencintai agama, sambutlah ajakannya. Tapi kalau mengajakmu mencintai dunia, maka abaikan. Luqman Al-Hakim menasihati anaknya, wahai anakku sayang, dunia itu bagaikan laut yang dalam. Banyak orang tenggelam di sana. Jadi usahakan kamu perahunya itu, karena kamu hidup di atas dunia, perahunya kamu itu takwa, muatannya iman, geladaknya tawakal. Ya wis, muga-muga kowe slamet. Ning aku rapati mantep nek kowe slamet. Dari nasihati ngono ning mbok slamet mbok ora wis tak kasih ngono. Karek kowe. Wali Fudel itu menyatakan, saya itu mikir-mikir ayat ini lama sekali, tak ongan-angan. Apa ayatnya? Jadi ulama dulu itu kalau baca Quran ora kaya wong khataman, ya, ndang khatam, ndang mulai naik khatam. Ora. Saayat dibaca lama,
ya, karena tadabbur untuk difahami kandungan isinya. Sewengi ya maca saayat ya kasil ono itu. Nek kowe kan ora sewengi kok saayat. Gak katam-katam. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Saya Allah itu menjadikan apa yang ada di muka bumi ini sebagai perhiasan bagi bumi. Untuk apa saya jadikan perhiasan? Untuk menguji siapa yang amalnya paling baik. Dan saya jadikan apa yang ada di bumi ini nanti itu nanti akan menjadi mengering dan hancur terpotong-potong. Maksudnya akhirnya nanti semuanya akan tidak ada artinya, hanya zinatan laha linabluwakum saja, hanya sebagai ujian saja. Ba'dul hukama berarti pepatah mengatakan kamu itu tidak akan lantus bihafi syai'in minad dunya, tidak akan memiliki dunia seutuhnya. Kamu tidak akan memiliki dunia seutuhnya, kecuali bahwa yang kamu miliki itu sebelumnya ada yang memiliki, sekarang jadi milik kamu, dan nanti sepeninggal kamu jadi milik orang lain. Jadi di dunia ini tidak lain hanya seperti makan malam atau sarapan pagi saja. Karena itu janganlah kamu mencelakakan diri kamu dalam urusan makan. Berpuasalah dari dunia dan berbukalah untuk akhirat. Modal hidup di dunia, ya, modal dunia itu keinginan, dan labanya, keuntungannya adalah masuk neraka. Piye maksudnya? Ya seperti tadi, cara wong Jawa, urip itu tuh terima mampir ngombe. Mampir ngombe. Berarti nek bar ngombe ya lunga maneh. Mampir ngopi. Mampir ngombe. Ya sedih loh. Makanya jangan hanya kamu ngopinya kamu, ngombenya kamu itu mencelakakan kamu, celaka yang selamanya, yang abadi. Ada pendeta ditanya, Mbah Pendeta, ini pendeta berarti rohib, berarti pendeta dalam arti agamawan sebelum Rasulullah diutus. Berarti aja pendeta berarti ini pendeta iku pastor barang orang, tapi pendeta agamawan, sebutan bagi agamawan sebelum Rasulullah diutus. Berarti orang yang agamawan ya sama dengan ulama, sama dengan ulama ya pada umatnya Nabi Muhammad. Ditanya, Mbah Pendeta, menurut jenengan waktu atau dunia ini itu menurut persepsi jenengan bagaimana? Ya perjalanan waktu itu yahlukul adad, melahirkan badan-badan, berarti perjalanan waktu itu melahirkan generasi dan demi generasi, mati diganti generasi berikutnya, mati lagi diganti generasi berikutnya. Dan yujaddidul amal, memperbarui ini keinginan-keinginan, wa yuraqiqu qarribul maniyah, mendekatkan kematian, wa yubdul umniyah, dan menjauhkan harapan-harapan. Berarti dunia ini hanya seperti roda yang berputar saja,
gantian. Biyen bapakmu engko bapakmu mati mbok genteni kowe mati digenteni anakmu. Kepingine bapakmu ngene, engko bapakmu mati ganti kowe, kepinginmu ngene gitu ya. Itu silih berganti terus. Lah terus pripun tiang-tiang niku sing bapake anake putune sak teruse. Ya mando farabihi taibah sing ngentukno dunya, maksudnya satu generasi yang bisa memperkaya diri itu capek ngurus donane ya, rabar-bar ngurus asete pikiran terus gitu. Jadi capek mikir kekayaannya dia. Lah sing ora duwe nasaba padha ae kangelan luru jerih payah mengumpulkan. Ya padha ae berarti padha sobeke. Itulah siklus kehidupan umat manusia. Seperti bed ini, idza adbarat kanat alal mar'i hasrah wa in aqbalat kanat kathiran umumuha. Jadi dunia itu kalau meninggalkan kita kecewa, dan kalau dunia menghadap kita bisa kita raih, kita susah ngurusnya, sibuk capek ngurusnya. Nah piye enak duwe ta ora era ya kok dibahas wong iki ijih dalam rangka temane mencela dunia. Dielek-elek santai. Soal engko nek wis percaya nek dunia elek ya engko karek diatur piye strategi menghadapi dunia. Wa qala lan ngendika sapa ba'dul hukama'i sebagian para ahli hikmah ngendikane kanat tinemu apa adunya dunya walam akun hale ora ana ingsun iku fiha ing dalem dunya wa tadhabu lan lunga apa adunya dunya wala akunu hale ora ana sapa ingsun fiha ing dalem iku ing dalem dunya fala askunu mongko ora anteng sapa ingsun ilaiha maring dunya fa inna aisyaha krana sak temene penguripane dunya nakidun iku kangelan wasoffaha lan sak temene beninge jernihe dunya kafirun iku butek wa ahlaha lan sak temene ahli dunya minha saking dunya ala wajalin iku ing atase kuwatire imma binikmatin ana kalane sebab nikmat zailatin kang bakal ilang au baliyatin utawa musibah nazilatin kang tumurun au maniyatin utawa kematian qadiyatin kang mungkasi mengakhir. Maka lan ngendika sapa ba'dhum setengah ulama min aibid dunya iku setengah saking cacate dunya annaha utawi sak temene dunya la tukti iku ora awek apa dunya ahadun ing wong suci ma ing perkara yastahiqu kang haki sapa ahad ing ma lakinnaha tetapine dunya imma antasita iku ana kalane yen to munjuli apa dunya wa imma antangkusa lan ana kalane yen to nyuda apa dunya. Nah kula lan ngendika sapa Sofyan At-Tsauri ana karo mbok yo ningali sira ane ana ing nikmat kanat kang ana kaanaha kaya ni'am iku mawdzubun dipendoni apa alaiha ni'am qad wudiat kang wis disalahake apa ni'am fi ghairi ahliha ing dalem liyane ahline ni'am. Wa qala lan ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani manut kali sapane wong
tolaba iku lamun numprih sapa man ad-dunya ing dunya alal mahabbati ing atase rasa tresna lahan maring dunya lan yukta mongko ora diwehi sapa man minha saking dunya sayan ing suwiji-wiji illa arada kejaba ngarepake sapa man aksara ingkang luwih akeh wa man utawi sapane wong tolaba iku lamun numprih sapa man al akhirata ing akhirat alal mahabbati ing atase rasa tresna lahan maring akhirat lan yukta mongko ora diparingi sapa man minha saking akhirat sayan ing suwiji-wiji illa arada kejaba ngarepake sapa man aksara ingkang luwih akeh walaisa hale ora ana lihada iku kedue iki aksara utawa yatun katok ora ana batese maka lan ngendika sapa rajulun wong lanang suwiji li Abi Hazim maring Imam Abi Hazim asku madulake sapa ingsun ilai kamaring sira hubbat dunya ing seneng dunya walaisat hale ora ana apa dunya li kedue ingsun bidarin iku dadi omah pakola mongko jawab sapa Ibnu Hazim undur ningalana sira ma ing perkara ata kang wis paring ka ing sira hu ing mah sapa Allahu azza wa jalla min hasabi dunya fala ta'khud mongko aja njupuk sira hu ing mah illa min hillihi kejaba saking halale mah wala taduk lan aja nyelehno sira hu ing mah illa fi haqqihi kejaba ing dalam hakke mah wayal daya durru lan ora bahayani maneh ka ing sira hubbud dunya apa seneng dunya wa inna ma qala yang bestine jawab sapa Ibnu Hazm hada iki undur li annahu krana sak temene rajul iku lau akhadha lamun njupuk sapa rajul nafsahu ing awak dhewe ne rajul bidzalika lan mengkono hubbud dunya laat ada mongko yekti ngangelake apa zalik hu ing rajul hatta yatabarroma mongko hatta yatabarroma hingga jadi mutus sapa si rajul bidunya kelawan dunya wayat lubulan numrih golek sapa rajul al khuruj metu min saking dunya Pakola lan ngendika sapa Yahya ibnu Mu'adzin ad-dunya utawi dunya hanutus syaitani iku warunge setan warung milik setan fala tasrik mongko aja nyolong sira min hanutihi saking warunge setan syai'an ing suwiji-wiji fayaji'u mongko nuli teka sapa setan fi talabihi ing dalem nuntut syai'an fayak khudu mongko nyekel sapa setan ka ing sira maqala lan ngendika sapa al-Fudail wal Fudail laukanat lamun ana apa dunya dunya min dahabin iku digawe saka emas yafna kang rusak apa dahab wal akhiratu lan lamun ana apa akhirat min khazafin iku saking kreweng berarti lemah tanah yang dibakar itu ya kok kang langgeng apa khazaf lakana mangka yekti ana apa kelakuan iku yang dadi patut lana kedue kita nakhtara apa yang tau milih kita khazafat ing kreweng ya kok kang langgeng apa khazaf ala dahabin ngalahake ngatasi emas yakna kang rusak apa dahab fakaifa mongko hale kaya apa waqt ikhtarna hale wis milih kita wis kadung milih kita khazafat ing kreweng yafna kang rusak apa khazaf
ala dahabin ngalahake emas yakko kang langgeng apa dahab. Wa qala Abu Hazimin iyakum ngedohono sira kabeh wa dunya ing donya fa innahu krana sak temene kelakuan iku balago tumekone ing ingsun apa anahu sak temene kelakuan kuyu kofu didekake dihentikan sapa al abdu kawula yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ida kana nalika ana sapa abdu mu'dziman iku mu'adziman iku ngagungake di dunya maring dunya. Fayuqalu mongko diucapake apa hadza utawi iki abdu azuma iku ngagungake sapa hadza maring perkara haqqara kang ngremehake ing mah sapa Allah Gusti Allah. Yes. Masih tentang mencela dunia melalui pernyataan para sahabat dan ulama salaf. Ada pepatah orang hikmah mengatakan dunia itu ada tapi aku tidak di dalamnya. Dunia pergi juga aku tidak ada di dalamnya. Karena aku tidak merasa tenang dengan dunia. Dunia itu ya, kalau kita dapatkan itu merepotkan. Dunia yang murni, jernih sekalipun itu tetap kotor. Ahli dunia, orang yang memiliki dunia, memiliki harta, itu terancam ketakutan, merasa selalu terancam. Terancam apa? Ada kalanya nikmat yang dia miliki hilang. Ada kalanya merasa terancam nikmat yang dimiliki terkena musibah. Merasa terancam kematian akan menghentikan dia memiliki harta itu. Pokoknya repot kabeh nek duwe dunya. Di antara cacatnya dunia itu dunia tidak memberi seseorang apa yang menjadi haknya, tapi dia memberi orang kadang lebih kadang kurang. Orang bakal dunia itu memberi kita itu yang pas. Ngene ya sedengan pas aku wis marang. Ora nambah ora apa-apa, tapi ya pokok-pokok ora gak ono. Jadi isone ya kurang terus utawa kaken. Yo tek sing akeh sing kurang ya kaken. No kaken bareng. Sofyan Ats-Tsauri harta nikmat itu perkara yang dimurkai jika diletakkan bukan pada ahlinya. Barang siapa mencari dunia karena mencintainya, maka tidak diberi dunia itu sedikit pun kecuali dia ingin lebih banyak. Orang yang mencari akhirat karena mencintai akhirat juga tidak diberi akhirat sedikit pun kecuali dia menghendaki yang lebih banyak. Tapi lebih banyaknya akhirat itu memang tiada habisnya. Maksudnya piye? Ya padha wae. Orang yang orientasi dunia itu ya merasa kurang terus. Sing mikirnya akhirat ya kurang terus. Padha-padha. Nah, merasa kurang dunia kalau merasa kurang akhirat tinggal pilih. Ada seorang laki-laki mengadu kepada Imam Abi Hazim, wadul, Mbah, kula wadul, kula niki seneng dunya, Mbah. Tapi pingine kula nggih mboten seneng ngoten lho. Duwe tapi ya mboten kumandil ten duwe. Nasihate Ibnu Hazm, ya apa yang sudah kamu miliki, jadi ki wong sugih
wadul nek kiai. Kula niki sugih, Mbah. Nek ketoke kula kok repot ngisi. Ngurusi niki nika. Kanca kula kok ayem-ayem lah ki apa. Dan nasihati Abi Hazim. Apa yang diberikan Allah kepadamu, yaitu kekayaan, jangan sampai kamu ambil kecuali secara halal. Jadi dapatkan hanya dengan cara halal. Mentasarrufkannya juga dengan cara yang benar, halal. Nah, kalau kamu dapatkan secara halal, kamu tasarrufkan secara halal, sudah la yadurruka hubbud dunya. Kowe seneng dunya ora gene-gene. Kenapa nasihat Abi Hazim kok ketoke ngajak-ngajak iki wis kadung sugih wong ire. Ya. Soale wis kadung sugih, tanggung jawabnya akeh, sing dibantu akeh. Nek ujug-ujug dinasehati, ya wis entekno buang kabeh. Oh ya wis. Malah beko dibuang kabeh tenan ya malah. Ya tulubul khuruja minha. Malah kepengin dah mati. Lah tang sing dibantu dak sakake. Sing dibantu itu. Dunia itu kata Yahya bin Mu'ad itu warungnya setan. Kamu jangan sekali-kali mencuri di warungnya setan. Kowe diluruk, diparani, dicekel karo setan. Ngisin-ngisine. Kalau saja Wali Fudel, kalau saja dunia itu dibuat dari emas yang rusak dan akhirat dibuat dari krewek. Apa krewek? Pecahan gunting ya aja. Dari tanah. Dari tanah yang dibakar. Ya ora kendang tok ana layah. Ono cowek ya khazafiku. Pokoknya terbuat dari tanah yang dibakar. Kalau saja dunia itu dibuat dari emas yang mudah yang akan rusak dan akhirat dibuat dari tanah dibakar tapi kekal, maka kita tetap harus memilih tanah yang abadi daripada emas yang musnah. Jadi milih ndi kowe emas ning mok sedilu ilang. Karo krewek selawase lah. Ya kudune milih sing langgeng senajan krewek-krewek. Ning faktane kata Wali Fudel, kita itu milih krewek sing rusak. Dan mengabaikan emas yang abadi. Biar ini krewek wis rusak, berarti dunia untuk mau sidik wis rontokan ya. Meninggalkan akhirat yang memang emas sesungguhnya dan abadi. Besok hari kiamat kamu hindari dunia ya, karena besok hari kiamat itu orang dihentikan di pintu surga, dihentikan orang yang mengagung-agungkan dunia. Yang kono karo diunen-uneni. Hei, kamu ya yang mengagung-agungkan perkara yang Allah saja merendahkan, menghinakan. Wong Allah merendahkan kok kowe mengagungkan. Karepem piye diolok-olok seperti itu. Lah wis kok ya wis gak usah mlebu kowe mulai kono. Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Mas'ud. Ma asbaha radati. Ma asbaha ahadun minan nasi illa wa huwa dhaifun wa maluhu fa dhaifun. Ma asbaha ora manjing esuk sapa ahadun wong suwiji minan nasi kang saking para manungsa. Illa wa huwa kejaba hale utawi ahad iku dhaifun dadi tamu. Wa maluhu utawi bondone ahad iku ariyatun silea bijak.
Fadhaifu mongko utawi tamu iku murtahilun tetepo budal, tetepo berangkat ora nek kono terus tamu. Wal ariyatu utawi barang silean mardudatun iku kudu dibalekake. Wa fi dzalika lan iku ing dalem mengkono, wa fi dzalika lan ing dalem mengkono kala Ibnu Mas'ud kila diucapake. Wa mal malu wal ahlu na illa wada'i'u wala budda yauman anturotal wada'i'u. Wa mal malu ora utawi bondo wal ahlu nalan poro ahli bondo illa wada'i'u iku kejaba pira-pira titipan. Wala budda lan wajib yauman ing dalam siji dina apa anturat dayan to dibalekake alwada ibu apa bondo-bondo titipan. Wazarolan ziarah nyambangi sapa Rabi'ah Adawiyah ashabaha ing kanca-kancane Rabi'ah. Fatakaru maka padha nyebut-nyebut ngobrolake sapa ashab adunya ing donya. Fa'aqalu mongko padha madhep sapa ashab ala dzammiha ing atase modo dunya. Fakolat mongko ngucap sapa Rabi'ah uskutu menengo sira kabeh mandhekri saking nyebut-nyebut dunya. Falaula mautiha mongko lamun ora utawi ajine dunya iku maujud. Mongko lamun ora utawi ajine dunya iku maujud ning kulubikum saking pira-pira ati sira kabeh maaf kartu mongko ora ngakeh-ngakehna sira minti kriha saking nyebut-nyebut dunya. Ala ilingo manutai sapane wong ahabba iku lamun seneng sapa man sayan ing suwiji-wiji aksara mongko ngakehake sapa man minti krihi saking nyebut-nyebut sek. Wakila lan diucapake li Ibrahim ni adham kaifa halik iku hale kaya apa anta utawi panjenengan. Faqala mongko jawab sapa Ibrahim nuraqi dunyana bitamzi kidinena faladinuna yabqa wala mana nuraqil fatuba li abdin tarallaha rabbahu wajada bidunyahu lima yatawaqqa'u. Tawil juga nuraqiku nembel kita menanggal utawa jahit sapa kita nambah dunyana ing dunya kita bitamziki dinina kelawan nyuwek agama kita. Fala dinuna maka ora utawi agama kita yakka iku langgeng apa din wala ma nuraqiu lan ora langgeng apa perkara nuraqiu kang dolemi sapa kita. Fatuba mongko utawi bejo banget li abdi niku kedue kawula atara kang milih sapa abdi Allah ing Gusti Allah Rabbahu ing pangerane abdi baca dalam lomo dermawan sapa abdi bidunyahu kelawan dunyane abdi lima maring perkara ya tawakkau kang arep-arep sapa abdi. Tapi lalu diucapake ayatul halim maneh dzalika ing dalem mengkono nuraqiu arata libat dunya wa intala umruhu wa nala minad dunya sururan wa antumah kabanin bana bunya nahu fa aqamahu falam mastawa maqat banahu tahammadah. Aro miyakinake sapa ingsun talibat dunya ing wong kang luru dunya wa intola
hale senajan dawa umruhu apa umure Thalib wa nalalan merkoleh sapa Thalib minat dunia saking dunya sururan ing kesenangan wa an umalan pira-pira nikmat tak delok kabanin kaya wong kang bangun bana kang bangun sapa banin bunyanahu ing omahe banin fa'ako manuli didekake ya menegakkan sapa banin ing bunyahu falam mastawa mongko semangsane wis jejeg apa bunyanu apa ma perkara khotbana kang wis bangun sapa banin ing mah tahadama mongko dadi rubuh apa mah wakila lan diucapake aidun halimaneh bidalika ing dalem mengkono apa Ibrahim bin Adham ini wakil dunia tapi dunia tusaku ilaika afwan alaisa masiruda ka illan tiqolin wa ma dunya ka illa misla fai'in adalla katumma'a dana bizzawali bahare wahid hab ninggalo sira ad-dunya ing dunya tusaku mongko digiring apa dunya ilaika maring sira afwan hale manut patuh alaisa nata ora ana apa masiru daka baline mengkono dunya ilang tiqolin iku maring pindah wa ma dunyaka lan ora utawi dunya sira illa mislu fai'in iku kejaba sepadane bondo fek adalah ngaupi apa fek ka ing sira tapi cuma adana kari-kari aweh weruh apa fek bisa wali kelawan hilang yes. Ibnu Mas'ud mengatakan masih tentang damit dunia terselanya dunia melalui pernyataan para sahabat dan ulama salaf. Ibnu Mas'ud mengatakan orang itu di dunia ini hanyalah tamu. Harta yang dimilikinya itu pinjaman. Jenenge tamu akan berangkat pergi. Jenenge pinjaman harus dikembalikan. Tuh, sama dengan isi bait syair yang pertama. Wa malmal. Rabi'ah Adawiyah suatu saat mengunjungi teman-temannya sesama wali. Jagonge malah bab dunia. Meskipun dalam rangka mencela dunia. Jadi ngelek-ngelek dunia, Rabi'ah teko malah dipenging. Komentare Rabi'ah, wis ora usah ngelek-ngelek dunia. Kowe iku anane nyebut-nyebut dunia senajan ngelek-ngelek, anjir nang atine ana dunyane. Anane kowe nyebut-nyebut dunia senajan dalam kerangka negatif, itu berarti memang di hatimu ada dunia. Karena orang yang mencintai sesuatu pasti sering menyebut-nyebutnya. Gue terus berbalik, Imam Ghazali kok ngene. Imam Ghazali kok ngelak-ngelak dunia sampai sapole ngene, berarti nek atine Imam Ghazali ana dunyane. Ya ngajinya cuma mandek tekan kene, ya engko tekan buri. Nek mandek tekan kene ya iki kritikan Rabi'ah bisa kamu serang pakai untuk menyerang Al-Ghazali. Ya wis. Saya itu
melihat orang yang memburu dunia, meskipun umurnya panjang, meskipun mendapatkan dunia kenikmatan dan kebahagiaan lama selama-lamanya, umurnya sampai berapa sekalipun hidup dalam kemakmuran, itu tidak lain seperti orang yang membangun rumah. Ketika rumahnya sudah jadi sempurna, rumahnya roboh. Aku lagi ya ora kepethuk ya wis kepethuk lah. Ada orang yang memang kaya raya, sedang itulah bingung iki piye itu, sudah tua begitu bingung. Bingungnya nampaknya dia mulai sadar bangunan yang dia sempurnakan itu akan dia tinggalkan. Tinggalkanlah dunia, maka dia akan digiring kepadamu, malah ngejar kue. Alaisa masiru dzaka ilal liqali, soalnya dunia itu akan tetap berpindah-pindah gitu. Wes, itu saja. Berarti pesan moralnya bahwa dunia itu hindari supaya datang kepada. Ya maksudnya aja malah kok beteko yang aku tak hindari modus itu. Waqala wes. Waqala lan ngendika sapa Luqman al-Hakim libnihi maring anak lanange Luqman ya bunayari anak lanang cilik ingsun bi adolo sira dunya ka ing dunya sira bi akhiratika kelawan ijol akhirat sira terbah mongko badi sira huma ing dunya lan akhirat jami'an hale sekabehane sekaligus wala kadi lan aja adol sira akhirat taka ing akhirat sira di dunia ka kelawan dunya sira taksar mongko rugi sapa sira huma ing dunya akhirat jami'an hale sekabehane waqala lan yudika sapa mutarrafu bunu syihir la tandur aja ningali sira ila khifdi aisyil muluk maring empuke maring nyamane uripe para raja walaini riyasihi lan empuke pakaiane muluk walakin indur tetapi ningalono sira ila surati dzannihim ya ta maring cepete mangkate maksudnya matine muluk wasu imungkolabihim lan anane baline muluk. Maka lalan nanti sapa Ibnu Abbas sahabat Abdullah bin Abbas ngendikane innallaha satamana Gusti Allah Waja'ala dadekake sapa Allah dunya ing dunya salah satu aja'in ing telu pira-pira bagian juz'un utawi sebagian likulil mukmini keduwe wong mukmin wa juz'un utawi sebagian liyane kulil munafiki keduwe wong munafik wa juz'un utawi sebagian maneh kulil kafiri keduwe wong kafir fal mukminu mongko utawi wong mukmin iku ya tazawadu gawe samu membuat bekal sapa mukmin wal munafiku utawi wong munafik ya tazayyanu itu pepaes sapa munafik merias diri wal kafiru utawi wong kafir ya tamatau iku ngrasakake nikmat sapa kafir maka lan ndika sapa badhe sebagian ulama adunya utawi dunya iku sifatun padha karo batang paman monggo utawi sapane wong iku karo dalam ngarepake sapa man minha saking dunya sayan ing suwi-suwi fal yasbir
mongko sabar sapa man ala mu'asyaratil kilabi ing ngatasé srawung karo asu. Wakila di wafidali kalam ing dalam mengkono pola batuhum bila diucapke ya khotibat dunya ila nafsiha tanaha an hibatiha taslami innallati tahtubu waddaratan qoribatal kursi minal maktami. Makit ya. Wong kang loro donya. Wong kang nglamar khotib ya. Ngelamar donya ila nafsiha areng awake donya. Tanah nyingkriya sira an khidbatiha saking ngelamar donya. Taslami mongko selamat sira. Innallati sak temene perkara sak temene wong tahtubu kang nglamar ing alati bodarotan kang akeh nipune kore batal kursi innallati sak temene perkara tahtubu kang nglamar sira ing alati ngono iku bodaroton akeh nipune kore batul ursi tur parek ngantenane minal maktami saking arahe nangis menyesal. Bapak lalan ketika sapa Abu Darda sahabat Abu Darda min hawalid dunya iku setengah saking asore dunya Allah ing atase Gusti Allah annahu utawi sak temene Allah la yuksa iku ora di maksiati ora didurhakane sapa Allah illa biha kejaba ing dalam dunya wala yunalu lan ora diperkoleh ma apa perkara illahu kang ing sandinge Allah illa bitarkiha kejaba kelawan ninggal dunya wa fi dzalika lan ing dalam mangkono qalu Abi Darda kila diucapake dan tahanat dunia labibun takasyafat lahu min atuwin fi thiyabi sadiqin idam tahana nalikane jajal atunya ing dunya labibun saka wong kang pinter wong kang cerdas takasyafat mongko dadi kebuka apa dunya lahu maring labib an atuwin saking musuh fi thiyabi sadiqin ing dalem pakaiane kanca ing dalem jero pakaiane kanca. Wes masih tentang gamit dunia mencela dunia yang dinyatakan para sahabat dan ulama salaf. Luqman al-Hakim sahabat ulama salaf kok tekan Luqman al-Hakim ya sahabat ulama salaf dan wong soleh-soleh biyen. Hei anakku, jualah duniamu demi akhiratmu, kamu akan beruntung keduanya. Jangan jual akhiratmu untuk mendapat dunia, kamu menyesal kedua-duanya. Imam Mutarraf, kamu jangan lihat nyamannya, enaknya, bahagianya hidupnya para raja. Jangan lihat mewah gemerlapnya harta mereka, tapi lihatlah mereka cepat mati. Dan kalau mati itu su'u mungkolabih, pikir mereka nanti akan bagaimana setelah kematian, apalagi setelah dia mati, apalagi nanti di akhir. Abdullah bin Abbas mengatakan Allah itu menjadikan dunia 3 bagian. Bagian pertama untuk mukmin, bagian kedua untuk orang munafik, bagian ketiga untuk orang kafir. Orang mukmin dunia dijadikan apa? Sebagai bekal akhirat. Orang munafik
Dipakai apa dunianya? Untuk berhias, bersolek. Itu. Orang kafir dipakai apa? Dipakai untuk menikmati saja, tidak mikir akhirat. Dunia itu bangkai. Kue nek ngesir dunia, yo siap kue awar karo wasu-wasu itu. Berebut bangkai bersama anjing-anjing itu. Wahai pencari dunia, wahai orang yang melamar dunia, meminang dunia, hindarilah meminang dunia. Orang yang mau meminang dunia, hindarilah, batalkan peminanganmu. Karena yang kau pinang itu banyak penipunya, ya, banyak menyusahkan kamu. Abu Darda, di antara tanda hinanya dunia, ya, di mata Allah, bahwa hanya di dunia ini Allah dimaksiati, dilawan, dan hanya dengan meninggalkan dunia kita bisa meraih apa di sisi Allah. Kam idam tahanat dunya lebibun. Kalau orang cerdas memuji dunia, maka dia akan tahu ternyata dunia itu baginya adalah musuh di dalam selimut. Musuh di dalam selimut. Di sini siabi sodikin, pakaiannya teman. Ya kalau bahasa Jawanya musuh di dalam selimut. Berarti lebih berbahaya daripada musuh di luar selimut. Kalau bahagia, teman di dalam selimut lebih membahagiakan daripada teman di luar selimut. Musuh di dalam selimut lebih membahayakan, kalau bahagiakan, dibandingkan musuh di luar selimut. Wes, itu jadi update status. Wallahu a'lam bishawab.